Para bapak, para ibu, at-tawassul min a'dhami abwabil faraj, bahwa aqrabu turukil wusul ila bulughil ma'mul, wa khususan idza kana dzaka bijahil habibil mahbub safil ilali wa mufarrijil kurabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa man ilaihi mansub. Niki kula dereng rangno definisi, kula ndangno paidai tawasul apa. Tawasul niku dalane saged tumeka dhateng perkara sing diarep-arep niku sing paling parek. Dalane tumeka dhateng perkara sing diarep-arep niku sing paling parek tawasul. Para ibu, para bapak, wong urip kuwabeh mesti duwe sing diarep-arep. Iki macem-macem bagi pelajar sing diarep-arep ilmu sing kathah bermanfaat. Bagine wong tani sing diarep-arep ya penghasilan sing melimpah ruah, sing barokah manfaat. Nisbate kiai pengasuh pondok pesantren sing diarep-arep ya santrine padha dadi anak sing saleh, anak wedok sing sholihat, ilmune manfaat barokah. Ku sing diarep-arep kuwatah. Wong sing ahli amal ibadah sing diarep-arep pengen bahagia dunya, bahagia akhirat. Kang ngene wong sing ahli perusahaan sing diarep-arep napa? Perusahaane maju, kualitasnya bagus, disenangi kalih masyarakat. Niki jenenge barang sing diarep-arep. Untuk memperoleh barang sing diarep-arep niku dalan sing paling parek tawasul. Tawasul kalih ulama, tawasul kalih para wali, langkung-langkung tawasul bil habibil mahbub. Al habib mahbub iku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luweh niku luweh parek. Para bapak, ngenten tawasul niku nganggo amal. Tawasul nganggo amal mungkin insyaallah kula terangno. Saniki tawasul niku napa? Tawasul niku napa? Tawasul dawe Sayyid Syarif Ali bin Muhammad bin Ali As-Sayyid Zain Al-Jurjani dalam kitab At-Ta'rifat, sesuatu yang dipergunakan untuk mendekat kepada orang lain. Tawasul itu adalah sesuatu yang digunakan untuk mendekat orang lain. Orang lain niki nggih Kanjeng Nabi, orang lain niku nggih para wali, orang lain niku ugi Allah Subhanahu wa taala. Bahasa Arabe al-wasilah
hiya ma yutaqarrabu bihi ilal ghairi. Kula ngaji wonten Lasem rasane Syekh Mas Duki Lasem. Dengane mendefinisikan wasilah hiya ma yutaqarrabu bihi ilallah. Hiya kullu amalin yutaqarrabu bihi ilallah. Sing gane wasilah. Wasilah niki cara jumbang lantaran winginane niku waturaken jenengan pengen waret lantarane mangan, pengen sugih lantarane nyambut gawe, pengen waras lantarane berobat. Sing darane wasilah ku apa? Segala sesuatu yang untuk pendekatan diri kepada Gusti Allah. Jadi sini paling Gusti Allah cita-cita. Lah segala sesuatu yang digunakan pendekatan diri kepada Allah, digunakan makrifat kepada Allah, iku jenenge wasilah. Ugi kullu amalin, semua amal sing digunakno pendekatan diri kepada Allah jenenge wasilah. Ilmu sing manfaat niku bi wasilah. Dawe Imam Malik bin Anas, ilmu manfaatku apa? Ilmu manfaat kuwi ilmu sing digunakno pendekatan diri kepada Allah niku nggih wasilah. Nah kalau kata wasilah banjur dasare wasilah niku napa? Dasare wasilah niku enten Al-Qur'an nggih enten hadis. Al-Qur'ane surat Al-Maidah ayat 35. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Surat Al-Maidah ayat 35. Hei orang-orang yang beriman, bertawakallah kepada Allah dan carilah wasilah kepadanya, dan berjihadlah pada jalannya supaya kamu mendapatkan keberuntungan. Jelas banget. Wabtahu ilaihil wasilah, carilah wasilah, carilah lantaran ya agar sampai kepadanya. Di perintah. Jadi wasilah itu diperintah kali Quran. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tawassalu bi wa bi ahli baiti ilallah fa innahu la yuraddu mutawassilun bina. Rawahu Ibnu Hibban fi sahihihi. Hadis sahih. Dawe kaya Nabi, gunakanlah wasilah dengan aku dan dengan ahli baitku kepada Allah, karena sesungguhnya tidak akan ditolak orang yang bertawassul dengan kami. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Pak siji Quran, nomor kali hadis sing sahih. Kaya Nabi perintah menghadap kepada Allah, nyuwun datang Gusti Allah
supaya berwasilah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ahli bait Rasul. Ahli bait iku keturunane Kanjeng Nabi, nggih. Keturunane Nabi sing ahli sofa wal wafa. Ahli sofa ku wong sing jernih atine, wong sing ahli memenuhi janji. Saking Quran, saking hadis ini menunjukkan bahwa wasilah itu diperintah. Kira-kira diperintah ngoten syirik, Pak? Syirik, Pak? Wong sing ngarani wong muslim sing ora syirik iku berarti syirik sendiri. Ngarani wong muslim kafir padahal mboten kafir, maka dia kafir sendiri. Ini penting kula aturaken soalnya badhe ziarah. Kok sampean ziarah si ati sampean mamang wah syirik iki, syirik iki. Para bapak, kula tak ndangno dhisik tawasul bil amal. Tawasul gawe lantaran tujuane pengen ditekani Allah, tujuane dilaksanane Allah, tapi tawasule nganggo amal masing-masing. Bapak Kanjeng Nabi dawuh riwayat Imam Bukhari. Hadis Imam Bukhari, hadis sahih. Sing mengutip hadis niku kuwatah, termasuk tengene kitab Riyadhus Shalihin juga mengutip hadis niki. Kanjeng Nabi dawuh intolaqo salah satu rohtin mimman kana qablakum fawahumul mabit ila gharin fadakhaluhu fanhadarat sahratun minal jabal fasaddat alaihimul ghar faqalu wallahi la yunjikum min hadhi sahrah ila an tad'ullaha bisalihi a'malikum la'allallaha yufarrijuha ankum. Faqala rajulun minhum innahu kana li abawani sayhani kabirani wa kuntu la aghbiku qablahuma ahlan wala malan fa aqani talabu syajari yauman falam aruh alaihima hatta nama fahalabtu lahuma hubukahuma fajituhuma bihi fawajadtuhuma naimaini fataharrajtu an uqidahuma wa karitu an albika qablahuma ahlan wala ma'lan fakumtu wal qadahu ala yadayya antadiru istiqadahuma hatta barikal fajar fastaiqadha fashariba hubukahuma Allahumma in kuntu fa'altu dhalik ittiru awajihik fafruj anna ma nahnu fi fan farajat infirajan la yastati'una khuruja minhu. Bapak Kanjeng Nabi cerita zaman dulu sebelum umat Muhammad niku enten tiang tiga niku bepergian. Tiang tiga niku bepergian. Akhiripun tengah bepergian niki lah kok enten air hujan. Enten hujan lebat. Terus piyambake nginep teng jerone guwa. Bareng nginep jerone guwa, tiba-tiba watu sing ageng niku mlorot.
melorot nutupi lawange guwa belek nggih. Akhire wong telu ku gak iso metu. Badhe medal mboten saged krana saking gedene watu. Didorong-dorong mboten kuat. Terus akhirnya salah satu dari mereka niku kondo, wallahi kamu sekalian tidak akan selamat dari batu ini kecuali kalau kamu berdoa. Berdoa dengan wasilah amal bagusmu masing-masing. Barangkali dengan wasilah itu Allah membuka batu ini, kemudian kita bisa keluar. Akhir sing siji ndonga dhisik nggih, liyane ngamini ndongane ngeten, ya Allah kula niki gadah ibu bapak kula pun sepuh nggih, sampun tuwa renta. Kula niki nek badhe ngombe, badhe dahar, mboten purun ndisiki tiyang sepuh kula. Nek badhe ngunjuk, badhe ngombe, ngenteni tiyang sepuh niki mun ngombe dhisik. Kula mboten maringi ngombe bojo kula, kula mboten maringi ngombe anak-anak kula, kula mboten ngombeni binatang-binatang kula, mboten kula sukani ngombe saderenge ibu bapak kula ngunjuk rumiyin. Kaya sampeyan ya Pak ya. Pada suatu hari Gusti kula niki golek kayu kesoren. Barang kula mantuk ternyata ibu bapak kula mun sare. Nggih. Lajeng kula terus meres owan, kula peres piyambak. Akhire kula beto nggih gelas kalih niki. Beto wadah kalih, tangan kula nyekel wadah, tangan kiwa kula nyekel wadah owan. Kula gugah bapak ibu kula mboten wantun nggih. Kula rumangsa dosa, rumangsa salah nek sampe kula niku gugah ibu bapak kula. Lah kok ibu bapak niku lah kok mboten tangi-tangi sampai subuh. Nggih. Dikulaku nguadet teng sandinge bapak ibu kalih nyekeli muk ngeten, nyekeli gelas isine powan. Pun bojo kula njaluk ngombe nggih boten kula wae ngombe, anak kula njaluk ngombe boten kula ngombe, binatang-binatang kula nggih boten kula ngombe. Pokok sadurunge bapak ibu kula ngombe kabeh boten kula sukane ngombe. Kula ngadeg nyer ngaten Gusti sampai subuh. Barang subuh bapak kula wungu, ibu kula nggih wungu, kula aturaken nggih owan niki diombe kalih ibu kula, diombe kalih bapak kula. Gusti nek pancen amal kula niki ikhlas krana panjenengan Gusti, kula nyuwun nggih kesusahan kula niki pengen buka watu sing nutupi niki pengen benggang ya Allah. Ngono bapak, lah kok watuku muni gretek nggih. Padahal nggih mboten didorong mboten napa. Niki jenenge gawe lantaran untuk memperoleh apa yang dimaksud. Didawaken wau sing paling dekat untuk memperoleh yang dimaksud adalah tawasul. Ning krono gedene watu nggih menggange niki namung setitik. Wong telu jajal badhe medal tasih dereng sedeng nggih. Terus ganti sing sitok ganti ndonga liyane ngamine waqala al-akhar
Allahumma innahu kanat li bintu amin wa kanat ahabban nas ilayya farawattuha an nafsiha famtana'at hatta allamtu biha sanatan minas sinin faja'atni fa'ataituha 20 wa mi'ata dinarin ala antu khalliya baini wa baina nafsiha fa fa'alat hatta qadartu 'alaiha qalat la yakhillu laka an tufaddal an tafuddal khatama illa bihaqqih fataharratu minaruju 'alaiha fangsaraftu anha baya ahabbun nasi ilayya wa taraktu balladhi adaituha Allahumma in kuntu fa'altu dhalik ibtighu awajik fakhruj anna ma nahnu fi fanfarajati sahratu ghairu annahum la yastati'una al-khuruja minha sing nomor loro ndonga amal sing bagus Gusti niku gadah misanan estri Gusti. Misanan estri niki ayu Gusti. Kula sangat mencintai. Saking kula sangat mencintai kula rayu. Mungkin pengen ekstra Gusti. Apa ekstra itu? Pengen kumpul sadurunge nikah, pengen ekstra. Setiap bulan niku apel Gusti, mana tahan. Meku pengen dan cepet-cepet ngerasakno ngoten. Tapi piyambake mesti menolak terus. Akhirnya kok rayu sedikit demi sedikit sampai akhirnya terjadi tahun pecah kelik. Kalau terjadi tahun pecah kelik, piyambake mboten gadah pangan. Akhirnya dangu mboten mangan sampai akhirnya kuru. Bareng pun terpaksa luwe, piyambake mboten mangan, akhirnya dugi tenggen kula. Barang dugi kula wae dhuwit 120 dinar. Tapi dengan syarat memperbolehkan aku ngerasakno awake. Lupa buka ngarep cilik-cilik gak paham. Nggih. Kalau wis terpaksa bocah wedok niki mara saking wis keluwen. Taune tahun peceklik. 120 dinar para bapak kata. Sak dinar uang sekarang 1.600.000. 1.600.000. Iku nek ping 10 16 juta. Nek kapane ping 100 berarti 160 juta. 160 juta ditambahi 20 maka berarti 36 juta. 36 juta para bapak berarti hampir 200 juta. Wong wedok disilih awake diluk 200 juta no gelem apa ora ya. Akhire misanan kula niku gelem Gusti. Bareng pun dilepas kabeh, kula pun kula melepas kabeh, aja bayangno. Wong pun lungguh teng dhuwure, pun lungguh Gusti. Akhire piyambake lha kok muni ngeten, Mas. Mboten halal sampean gunakno cincin niki sadurunge berhak. Nggih. Cincin niku nggih niku diandai cincin niku nggih niku. Mboten halal gunakno cincin sadurunge berhak. Berhake kapan? Berhaknya kalau sudah diangkati nikah.
Lu bareng adik kula misan muni ngoten Gusti, kula niku merasa dosa nek kula melaksanakan terus napa sing dadi kepinginan kula. Akhirnya kula terus mundur mboten situ. Padahal piyambake niku adalah anak yang sangat aku cintai. Terus akhirnya kula tinggal duit 120 dinar niku kula wehno. Gusti menawi perbuatan kula niki namung ikhlas keranten zat pengen Gusti, kula nyuwun pengen benggang watu sing nutupi niki. Akhirnya para bapak obah watuku rek. Tapi didamel medal sik dereng kenging. Sebabé tasih dereng cukup kanggo metu sagedine awake wong. Sumakola salis sing nomor 3 genti ndonga. Allahumma inni istajartu ujara'a fa'ataituhum ujurahum ghaira rajulin wahidin minhum tarakal ladzi lahu fasamartu ajrahu faja'ani ba'dahin faqala ya Abdullah ati ilayya ujrati faqutulahu kullu ma taru min ujratik minal ibili wan na'ami wal baqari wal raqiq. Faqala ya Abdullah la tastazi'in bi la tastazi'i bi la tastazi' bi faqultu inni la astazi'u bika faqada dzalika lahu fastaqahu wa lam yatruk minhu syai'an. Allahumma in kuntu fa'altu dzalik ibtigha'a wajhik fafruj anna ma nahnu fi fanfarajat as-sahratu fakharaju minal ghar yamsuna. Bapak sing nomor 3 genti ndonga. Ya Allah, kula niki gadah buruh patah. Setiap kerja mesti kula penuhi ongkose. Habis kerja kula penuhi ongkose. Kula penuhi ongkose kecuali namung setunggal. Wong sitok niku kapan kula ongkosi mboten purun. Akhire piyambake kisah ongkose mboten dijaluk. Nggih, ongkose mboten dijaluk. Bareng pun dangu pinten-pinten taun piyambake ku balik. Lah ongkosi guru kula sing setunggal niki kula kembangaken Gusti. Kula dadosaken ayam. Ayame berkembang, kula dadosaken wedhus. Wedhuse berkembang, kula dadosaken sapi. Sapi ini berkembang, kula dadosaken malih unta. Untane berkembang, kula dadosaken sanese sampai kula tumbasaken budak niku kantuk kuwadah. Barang pun dangu buruh kula sing situk niku ya Allah Gusti teka. Lah kok nagih Tuhan kula badhe njaluk ongkos kula sing dereng kula pendet. Wis iko sak padang pasir kuwekmu kabeh. Unta mbuh pirang atus, wedhus mbuh pirang ewu, sapi mbuh pirang atus, budak-budak sing ngangonke ya kabeh wekmu kabeh. Pak, ampunen ya. Wong kula niku njaluk ongkos kula kok didudu bareng semunten kadahe, aku gak ngenyek. Ongkos sing durung mbok gawa tak kembangno. Saiki dadi bondo sakmono kewe cupuken. Gusti niku diguiring kabeh, kula mboten dingenge situk-situk Gusti. Ya Allah, nek amal kula niki ikhlas kanten pengen ya Allah, kula nyuwun watu niki pengen benggang rek. Akhire desundi penggangi mun cukup kangge medal. Tiang tiga niku medal saking kula. Ora Bapak
iki jenenge wasilah. Wasilah iku enten wasilah sing nganggo amal, enten wasilah ngangge Kanjeng Nabi, wasilah ngangge wali, barokah para wali. Para bapak, tawasul dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ditawasuli niku semenjak belum lahir. Sebelum lahir Kanjeng Nabi sampun saged didamel tawasul. Badane Nabi lahir saged didamel tawasul. Sak badane Nabi sedo saged didamel tawasul. Wawacane para bapak hadise nggih. Nabi Adam nate tawasul kalian Kanjeng Nabi. Nabi Adam nggih nalika bersalah pengin bertobat. Niku Kanjeng Nabi mun lahir apa dereng? Dereng. Nabi Adam datang Kanjeng Nabi ku turun 50. Nabi Adam datang Nabi Nuh ku turun 9. Nabi Nuh datang Nabi Ibrahim turun 11. Berarti Nabi Adam atau Nabi Ibrahim ku turun 20. Nabi Ibrahim datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku turun 30. Maka berarti Nabi Adam datang Kanjeng Nabi niki turun 50. Turun 50 dereng lahir Kanjeng Nabi. Dawe Kanjeng Nabi sing diceritakno kali muhaddis ku ahli hadis qala al-Hakim bil Mustadrak. Dawuh Imam Hakim di dalam kitab Mustadrak. Haddatsana Abu Sa'id Amr bin Muhammad bin Mansur al-Adl. Haddatsana Abdul Hasan Muhammad Ishaq ibnu Ibrahim al-Handali. Haddatsana Abdul Haris Abdullah bin Muslim al-Fihri. Haddatsana Ismail bin Maslamah Amba'ana Abdurrahman bin Zaid bin Aslam an Abi an jadihi an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Iku sing nyritakno hadis urut. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma tarofa adamul khati'ah qala ya Rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin illa ghafartali. Faqala Allahu ya Adam kaifa arata Muhammadan walam akhluqhu. Qala ya Rabbi li'annaka lamma khalaqtani biyadik wa nafahta fiyya min ruhik rafa'tu ra'si fara'aitu ala qaimil arsy maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Falintu annaka lam tudif ilasmika illa abal khalqi ilaik. Qala Allah sadaqta ya Adam innahu la ahabbul khalqi ilayya ud'uni bihaqqi faqad ghafartu laka walula Muhammadun ma khalaqtuka. Bapak hadise kaya Nabi dawuh nalika Nabi Adam mengakui kesalahan. Napa kesalahane? Mangan buah mergo mangan buah khuldi Nabi Adam diceblokno ning bumi. Bapak ceblokno bumi ku nggih lelono ning bumi, lelono. Nabi Adam merono mrene
merono mrene woka mlaku kebingungan sampai selama 300 tahun. Nggih. Sampai tubuh Nabi Adam ku menghitam. Nggih, wir saking sengatan nggih panas terik matahari. Akhirnya Nabi Adam niki terus bertobat datang Gusti Allah ngangge wasilah kanjeng Nabi. Lajeng Nabi Adam matur, ya Rabbi, duh pangeran kula, as'aluka, kula nyuwun dateng dengan bihaqqi Muhammadin, dengan haknya Muhammad. Bro Bapak nek tawasul ngoten nganggo bihaqqi Muhammadin rasulika utawa bijahi Muhammadin rasulika. Nek jenengan donga teng Gusti Allah, nggih, dongane panjang lebar, mburine pengen paringi bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utawa bijahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dengan sepunten ya Allah, nggih. Gusti Allah terus dawuh, "Hai Adam, bagaimana kamu mengerti Muhammad pada masih belum aku ciptakan?" Nabi Adam terus matur, ya Rabbi, kanten kula niki pengen ciptakaken nganggo kekuasaan panjenengan. Lajeng kula niki pengen isi dengan roh, pengen sebul roh teng jerone jasad kula. Bareng kula gesang Gusti kula niku ndangak. Nggih. Bareng kula ndangak sumurep teng cagak aras niki sedaya ten tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wape cagak tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lajeng kula ngertos Gusti, nek enten tiyang sanes kok asmane pengen jejir teng asmane jenengan. Niki kula yakin niku tiyang sing pengen cintai. Nggih. Niku mesti pengen sing panjenengan cintai. Sampai saniki Bapak nek ana tulisan Allah, sisi mesti ana Muhammad. Allah Muhammad. Ana tulisan Muhammad tok ya ora pantes. Allah tok ya ora pantes. Pantesene wis dijejir Allah Muhammad. Bilane Gusti kula tawasul kalian kekasih panjenengan. Terus Gusti Allah jawab, nggih. Jawab Gusti Allah, iya Adam, ya ceritamu bener, sodak kaya Adam. Pancen Muhammad iku makhluk sing paling tak cintai. Mulane ndonga lantaran Muhammad. Nek ceritamu ndonga lantaran Muhammad tak sepuro kesalahanmu. Seandainya aku gak gawe Muhammad Adam, aku gak gawe awakmu. Awakmu tak gawe iki mergo Muhammad. Berbapak akhirnya Nabi Adam diperintah Gusti Allah poso 3 dina. Bareng poso oleh sedina awake niku sak protolon putih. Poso 2 dina awake 2 protolon putih. Poso 3 dina awake sekejur putih kabeh. Nah niki Kanjeng Nabi sik dereng lahir mun ditawasuli. Lho Bapak, dadi nek wong tawasul Muhammad syirik niku pendapate Wahabi. Nek pengen pirsa jangan sama waca mun kula tulis buku nggih menolak kesangsian Abdul Wahab kaum Wahabi. Kula tulis terus tawasul niki teruse buku niku keterangaken panjang lebar dalam buku niki tawasul.
Kalau Bapak niki Kanjeng Nabi dereng lahir mun ditawasuli Nabi Adam. Kalau Bapak wong Yahudi niku biyen niku nggih tawasul Kanjeng Nabi. Sadurunge Kanjeng Nabi lahir niku wong Yahudi niku tawasul kali Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi dereng lahir. Kitab-kitab Taurat niku nggih nerangaken besok bakal ana Nabiyil Ummi di akhir zaman. Ada Nabiyil Ummi, nabi sing ora maca ora nulis. Ismuhu Ahmad, jenenge Nabi Ahmad. Niku teng kitab Taurat mun wonten. Mulane ditangken kalian Abdullah bin Abbas, seorang ahli tafsir. Iku ditangken panjang teng kitab tafsir Qurtubi. Kitab tafsir Qurtubi juz 2 Sohifah 26 sampai 27. Kok jasa sing jelas niki Pak, ngomong kula mboten ngawur nggih. Sing aranane sirik-sirik ben ngrungokno. Nggih. Ibnu Abbas dawuh kanat Yahudu Khaybar tuqatilu Ghatafan. Falamma taqau hazamat Yahud. Pada'at Yahudu bihadza du'a wa qalu inna nas'aluka bihaqqin nabiyil ummi alladhi wa'adtana an tukhrijahu lana fi akhir zaman antang suruna alaihim. Qala fakanu idza taqaw da'aw bihadza du'a fahazamu Ghatafan. Falamma ba'asan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kafaru fa anzalallahu ta'ala wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladina kafaru. Surat Al-Baqarah ayat 89. Surat Al-Baqarah. Tegese wong Yahud niku ben duwe musuh. Musuh niku jenenge kaum Ghatafan. Kaum Ghatafan wong Yahudi. Duwe musuh kaum Ghatafan. Diluk-diluk terjadi perang. Diluk-diluk terjadi perang. Ketika perang dengan kaum Ghatafan, Yahudi kalah ke Pelayu. Barang bolak-balik kalah. Akhirnya dari hasil dia membaca kitab Taurat, kitab-kitab samawi yang dulu, bahwa Allah ku besok pun duwe nabi sing ummi jenenge Ahmad. Iku besok bakal lahir di akhir zaman. Ayo saiki tawasul ambek nabi iku. Iki dereng lahir. Nggih. Wah, akhire wong Yahudi niku terus ndonga, inna nas'aluka bihaqqi nabiyil ummi. Ya Allah, kami mohon kepadamu dengan hak nabi yang ummi yang kau janjikan akan lahir pada akhir zaman. Tolonglah kami untuk mengalahkan kaum Ghatafan. Dan setiap yang Yahudi niku ndonga niki kaum Ghatafan kalah. Padahal biasanya Yahudi ku kalah terus kali kaum Ghatafan. Lu barang tawasul ambek Nabiyil Ummi pada dereng lahir. Niki badhe lahir di akhir zaman. Setiap berdoa niki wong Yahudi menang. Oh Yahudi menang. Akhirnya para bapak Nabi ganti Nabi, Rasul ganti Rasul, sampai akhirnya Nabi Isa itu sekian ratus tahun muncullah kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah nurunkan Al-Quran yang membenarkan kitab yang dahulu. Ternyata wong-wong Yahudi mengkufuri, tidak mempercayai
kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dilaknat kali Gusti Allah. Surat Al-Baqarah ayat 89. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih falaknatullahi 'alal kafirin. Allah nurunu Al-Quran, di mana Quran ini membenarkan keterangan pada kitab-kitab yang dipercayai kalih wong Yahudi. Lah waktu itu wong Yahudi itu padha njaluk Gusti Allah minta kemenangan ketika melawan orang-orang kafir. Duh, bareng akhirnya Quran diturunno, lah kok ora percaya, nggih. Mboten percaya dengan kenabian kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya mereka dilaknat oleh Allah. Mboten kula perpanjang. Dua niki siji Nabi Adam yo tawasul ambek kanjeng Nabi. Loro wong Yahudi pun pernah bertawasul kalian kanjeng Nabi. Bapak enten tawasul ketika Nabi masih hidup dan ketika kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun meninggal. Saking Utsman bin Hanif radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ja'ahu rajulun darir fasyaka ilaihi dhahaba basarihi faqala ya Rasulullah laisa li qaidun wa qad shaqqa alayya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iktil midoah fatawadda summa sholli rak'atain summa qul Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilaika binabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi rahmah ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbik fayujalli li an basari Allahumma syafi'ni fiyya wa syafi'ni fi nafsi. Qala Utsman fa wallahi ma tafarraqna wa la tala binal hadis hatta dakhala ar-rajulu wa ka'annahu lam yakun lahu durrun. Sing cerita niki jenenge Utsman bin Hanif. Utsman bin Hanif niku suatu saat piyambake lenggah-lenggah ambek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah kok enten tiyang jaler buta. Enten wong lanang ku buta, nggih. Wadul kanjeng Nabi, ya Rasul, netra kula, penglihatan kula ical ya Rasul. Kula niki buta. Menawi kula salat dateng masjid mboten enten sing nuntun. Aurat kangge kula ya Rasul. Terus kanjeng Nabi dawuh, ono teko ning tempat wudu ya. Wudu mari wudu salat 2 rakaat banjur terus donga Allahumma ya Allah inni as'aluka estu kula nyuwun dateng pengen wa tawajjahu ilaika kula madhep Gusti dateng pengen binabiyika Muhammadin
lawan lantaran Nabi dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi rahmah, Nabi sing kasih sayang. Terus nyebut asmane Muhammad, ya Muhammad, wahai Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbik. Ya Muhammad, kula madhep nganggo lantaran panjenengan dateng pengeran panjenengan supados Gusti Allah marasaken mripat kula. Terus donga maneh, Allahumma syaffi'hu fiyya wa syaffi'ni fi nafsi. Ya Allah, nggih, Nabi Muhammad ben paringi saged nulungi kula. Nggih, ben paringi saged nulungi kula. Donga ngoten, nggih. Akhire mboten dangu, nggih, mboten dangu. Utsman bin Hanif niku isih tetep pinarak kalih Kanjeng Nabi. Mboten dangu, wong lanang sing wuta niku balik mripate pun waras, tas mboten enten ketinggal gerah, mboten ketinggal sakit. Lho, niki jenenge tawasul kalih Kanjeng Nabi ketika Nabi tasih sugih. Terus sak teruse Bapak, nggih sing jenenge Utsman niku wau niki cerita malih. Jadi kalimat donga niku tetep digunakan sahabat walaupun Kanjeng Nabi pun sedo. Di Kanjeng Nabi pun sedo, kalimat niku tasih tetep digunakan sahabat-sahabat kangge tawasul. Bapak kula wacane hadis panjang. Faqad rawa at-Tabarani hadzal hadis. Wa dzakara fi awwalihi qissatan wa hiya anna rasulan kana yahtalifu ila Utsman bin Affan radhiyallahu anhu fi hajatin lahu. Wa kana Utsman radhiyallahu anhu la yatafitu ilaihi wa la yanzuru fi hajatihi. Falaqiya rajulu Utsman ibn Hanif fasyaka dzalik ilaihi. Faqala lahu Utsman bin Hanif i'ti al-mido'ata summa ti al-masjid fasolli fihi rak'atain summa qul Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilaika binabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Nabi rahmah. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbik fayati hajati wa tadhkuru hajatak. Fantolaka rajulu fasuna amaqalahu summa ata baba Utsman faja'al bawab hatta khadha biyadih fadkhalau ala Utsman fajlasahu ma'ahu alan tanfasati wa qala ma hajatuk fadzakara hajatahu faqadaha lahu summa qala ma'adha kanta hajataka hatta kama habisa'ah summa qala ma kanat laka hajatun fa'tina summa inna rajula lamma kharaja min indihi laqiya Utsman bin Hanif baqala lahu jazakallahu khairan kana yang dulu fi hajati wala yatafitu ilayya hatta kalamtahu fiyya. Faqala Utsman bin Hanif wallahi ma kallamtuhu walakin syahidtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tahu rajulun darir fasaka ilaihi dhahaba basarihi faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ama taswiru qala ya Rasulullah laisa li qaidun baqad saqa alayya. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam iktil mido'ata
Fatawaddo summa sholli rak'atain summa ubiya bihi ta'awad. Faqala Utsman bin Hanif fa wallahi ma tafaraqna wa wala talabinal hadis hatta dakhala alaina rajul kana lam yakun bihi durun qattu. Kanjeng Nabi mun sedo pemerintahan waktu niku diasto Utsman bin Affan. Kanjeng Nabi sedo Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq sedo Khalifah dipegang Umar bin Khattab. Umar bin Khattab sedo Khalifah dipegang Utsman bin Affan. Terus Bapak pada waktu pemerintahan Utsman bin Affan, enten wong lanang ku melarat, punya hajat, niku lunga teko teng Utsman bin Affan sing dadi khalifah niki ngaturaken hajate. Tapi kalih Sayyidina Utsman bin Affan niki mboten digatek, mboten diperhatikan, nggih. Hajate nggih mboten dipenuhi. Apakah Utsman niku medhit? Mboten ora Bapak. Mungkin karena sesuatu. Artine leh wirawiri teng Utsman bin Affan nyuwun hajate niki mboten berhasil. Akhirnya laki-laki niki kepanggih kalian Utsman bin Hanif. Enten Utsman loro nggih. Hiji Utsman bin Affan, khalifah Kanjeng Nabi. Loro Utsman bin Hanif. Nggih. Bareng ketemu Utsman bin Hanif, wong lanang sing wirawiri datang Utsman bin Affan boten berhasil niki wadul. Datang Utsman bin Hanif. Terus Utsman bin Hanif dawuh ngeten, wis saiki teko ning tempat wudu. Mari wudu terus ning masjid sembahyang 2 rakaat. Dan sembahyang 2 rakaat terus donga ngene. Allahumma inni as'aluka wa tawajjau ilaika binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyi rahmah. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbik fayad bihajati wa tadkuru hajataka. Wong lanang sing boten berhasil niku wae didhawuhi ana wudu ning tempat wudu. Nek mari wudu bayo nang masjid sembahyang 2 rakaat. Bar sembahyang donga, Allahumma inni as'aluka ya Allah. Estu kula nyuwun dhateng panjenengan. Estu kula madhep dhateng panjenengan lawan lantaran nabi panjenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nabi sing welas asih. Mboten to diterusno ya Muhammad. Bar nyebut ya Rabbi ganti nyebut ya Muhammad. Padahal Kanjeng Nabi mun sedo inni atawajjahu bika estu kula madhep lantaran panjenengan dhateng pangeran kula supados kula dipenuhi hajate. Nek wis mari donga ngono saiki sebutan hajatmu apa? Lho para bapak niki nek jenengan pengen tawasul ngoten nggih. Sampeyan gadah hajat napa sing kesulitan? Sawan wudu sing sempurna. Terus sembahyang 2 rakaat, terus maca donga niku. Niki digunakan kali para sahabat, masuk Kanjeng Nabi mun sedo. Nggih. Badhe ngoten
Sing wong lanang sing didhawuhi niku to budal ambil air wudu bareng ngoten terus nggih salat 2 rakaat bareng ngoten donga niki wau. Wis mari terus saiki budal tengene Utsman bin Affan sing dadi khalifah. Sing bolak-balik disowani mboten diperhatikaken, hajate mboten dipenuhi. Bareng sowan langsung pedhok kali penjaga pintu. Pedhok penjaga pintu, oh sampeyan nggih, langsung dicandak tangane dituntun diterno ning Sayyidina Utsman bin Affan. Bang wis tekan Sayyidina Utsman bin Affan malah ambek Sayyidina Utsman dilungguhno ning kursi sing bagus. Dilungguhno pada sadurunge gak diperhatekno kursi sing bagus. Sayyidina Utsman takon hajatmu apa? Lajeng disebut hajate anu. Ya wis iki tak penuhi. Kok ora wingi-wingi kondo aku. Saiki lagi kondo. Niki badhe tawasul niki, Pak. Kok ora wingi-wingi kondo aku. Nah. Nek kapan kowe ndiwe hajat teko mrene, kondo njaluk apa? Tak penuhi hajatmu. Masyaallah para bapak nggih. Wis sama jajal, Pak. Menjajal. Sing duwe anak gak payu-payu monggo jajal. Sing boleh bojo gak oleh-oleh monggo jajal. Sing usaha niku bangkrut monggo dijajal. Iki digunakan kalian para sahabat walaupun Kanjeng Nabi sudah wafat. Bapak, Kanjeng Nabi ku ditawasuli juga ketika Kanjeng Nabi sampun wafat. Nggih. Ku ditawasuli terus wadah sangat para bapak. Kanjeng Nabi ditawasuli enten tawasul niku artine njaluk donga. Tawasul dateng Kanjeng Nabi niku njaluk donga teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi waktu niku tasih gesang. Inna rajulan dakhala masjid yaumal jum'ah. Wa Rasulullah qa'imun yaktubu. Fastaqbala Rasulullah qa'iman. Sumaqala ya Rasulullah halakatil amwal bang qata'atis subul fatullaha yugisna. Qala farafa'a Rasulullah yadaihi. Sumaqala Allahumma aghithna fatola'at min wara'ihi sahabatun mislu tursi. Falamma tawassatat as-sama intasharat summa abtarat qala fala wallahi ma ra'aitu syamsa sabatan wala hadis wal asar fi hadza kasiratun jiddan. Sesungguhnya ada orang laki-laki datang ke masjid pada hari Jumat. Waktu Kanjeng Nabi sedang berkhutbah, langsung laki-laki itu menghadap kepada Rasulullah, berdiri ning ngarepe mimbar. Wong lanang ku matur teng Kanjeng Nabi, "Wahai Rasulullah, banyak harta benda yang telah rusak dan banyak jalan-jalan yang terputus. Maka mintalah kepada Allah agar Allah menurunkan hujan kepada kami." Saking suwe nih ketiku niku sampai jalan-jalan putus, nggih, wedhus-wedhus padha mati, sapi-sapi padha mati, unta-unta padha mati. Iki wong lanang memberanikan diri, nggih, matur kan Kanjeng Nabi, nggih, matur niku mau. Kemudian Rasulullah mengangkat tangan dan berdoa, "Ya Allah,
turunkanlah hujan kepada kami, turunkanlah hujan kepada kami. Kemudian muncullah dari arah belakang segumpal awan sebesar perisai. Setelah awan itu sampai di tengah-tengah langit, maka awan itu membesar, merata, dan kemudian turunlah hujan. Rawi hadis tersebut berkata, wallahi kami tidak melihat matahari pada hari Sabtunya. Di dino Sabtu itu penuh nggih kalian napa jenenge Kalau Bapak niki Kanjeng Nabi disuwuni dungo niku nggih tawasul jenenge tawasul. Setelah Rasulullah wafat, sedang beliau di alam barzakh. Kanjeng Nabi mun wafat mun teng alam barzakh niku nggih cik tawasul. Qala Syekh Muhammad Buhaib Al-Muti'i Al-Hanafi, Ambana Abu Muawiyah anil A'mash an Ibni Soleh an Malik ad-Dar an Malik ad-Dar qala asoban nas qahtun fi zamani Umar bin Khattab radhiyallahu anhu faja'a rajulun ila qabri Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah istasqillah li ummatika fa innahum qad halaku fa'atahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam faqala iti Umar faqra'u as-salam baghbir annahu muskuna wa kullahu alaikal kais al-kais fa'ata rajul Umar fa'akhbarahu fabaka Umar radhiyallahu summa qala ya rabbi ma'alu illa ma ajistu alaihi au anhu. Diceritakan dari Syekh Muhammad Buhaib Al-Muti Al-Hanafi dari Abi Muawiyah dari Al-A'mashi dari Ibnu Soleh dari Malik ad-Dar. Malik ad-Dar berkata, pernah kekurangan hujan menimpa manusia di masa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Maka datanglah seorang laki-laki ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkata, datang makam Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, mintalah hujan kepada Allah untuk umatmu, karena umatmu banyak yang rusak. Ya, kanten kekurangan mangan, kekurangan apa, iki padha kata sing pejah. Kemudian datanglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Ya. Beliau bersabda, datanglah kepada Umar, sampaikan salamku kepadanya dan hambarkan kepadanya bahwa umat akan diberi hujan, dan juga katakan kepadanya supaya berlaku pandai dan bijaksana. Ini pesannya Kanjeng Nabi. Kemudian laki-laki itu pergi menemui Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dan memberi kabar tentang apa yang dilihatnya dalam mimpi. Kemudian menangislah Umar radhiyallahu anhu seraya berkata, wahai Tuhanku, aku tidak akan memerangi kecuali hal yang memang aku tidak mampu. Ya, aku tidak merangi kecuali hal yang aku tidak mampu. Lho Bapak niki Kanjeng Nabi mun sedo dijaluki nggih tawasul kangge nyuwun udan. Qala Alama Ibnu Hajar fil Jauhar al-Munadham,
Rawa Ba'dul Hufat an Abi Sa'id As-Sam'ani anahu rawa an Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah anahum ba'da dafnihi sallallahu alaihi wasallam bisalasati ayamin ja'ahum a'rabiyun faroma binafsi ala qabri as-syarif ala sakini abdullu sholati wassalam wa hassa min turubi ala ra'si wa qala ya Rasulullah kulta fasami'na qaulaka wa wa'aita anillahi ma wa'aina anka wa kana fima anzalahu alaik qauluhu ta'ala balau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajatullah tawwabar rahimah wa qad dalamtu nafsi wajituka tastaghfiruli ila rabbi fanudia mina qabri syarif angkot ghafarolaka. Dalam kitab Al-Jauhar Al-Munadzam Ibnu Hajar Al-Asqalani berkata bahwasanya sebagian dari para hufat, orang-orang yang hafal hadis, meriwayatkan dari Abi Sa'id As-Sam'ani dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah bahwasanya 3 hari setelah pemakaman Rasulullah SAW datanglah seorang badui. Ia bergulung-gulung di atas makam Rasulullah SAW dan menaburkan debu pemakaman di atas kepalanya. Sirai diwur-wuri debu. Seraya berkata, ya Rasulullah, engkau bersabda dan kami mendengarkan sabdamu. Apa yang telah engkau dengar dari Allah juga telah aku dengar darimu, sebagaimana firman Allah, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajatullaha tawwabar rahimah. Surat An-Nisa 64. Sesungguhnya jikalau mereka ketika menganiaya dirinya datang kepadamu lalu memohon ampun kepada Allah dan Rasul pun memohonkan ampun untuk mereka, tentulah mereka mendapati Allah Maha penerima tobat dan Maha penyayang. Sungguh aku telah menganiaya diriku sendiri, ya Allah. Aku datang kepadamu agar engkau memintakan, ya Rasulullah, ya Allah, aku datang kepadamu agar engkau memintakan ampunan untukku kepada Tuhanmu. Kemudian terdengarlah suara dari makam Rasulullah, sungguh Tuhanmu telah mengampunimu. Kita sepatah malih para bapak nggih, niki tentang tawasul. Bisa niki terus pundi nek tawasul mboten dateng Kanjeng Nabi. Tawasul mboten dateng Kanjeng Nabi tok. Saged tawasul kalian tiang-tiang sing saleh. Tawasul kan ahli bete Kanjeng Nabi. Kados didhawuhaken niku wau, tawassalu bi wa bi ahli baiti ilallah fa innahu la yuradu mutawassilun bina. Gawe tawasul sira kabeh lawan ingsun lan ahli bait ingsun. Ahli bait niku sinten? Keturunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kono wong sing tawasul be aku be ahli baitku iku ora bakal ditolak. Kaya Nabi nggih dawuh, idza tahayyatum fil umur fasta'inu min ahlil kubur. Nek sira kabeh bingung menghadapi persoalan-persoalan, teko ning ahli kubur, jaluk tulung nang Gusti Allah. Jaluk tulung Gusti Allah
dengan perantaraan ahli kubur. Asy Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirah dawuh, idza sa'atumullaha ta'ala fas'aluhu dawe nek sira kabeh nyuwun ning Gusti Allah, njaluk Gusti Allah lantaran ingsun. Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, man kanat lahu hajatun wa arada qada'aha fayatawassalu ila Allah taala bil Imam Al-Ghazali. Cabi Hasan Asy-Syadzili sing tarikae kita anut niki para bapak dawuh, sapa-sapa sing duwe hajat maring Gusti Allah, pengen hajate dipenuhi ambek Gusti Allah, tawasul ambek Imam Ghazali. Mun boten menyaksikan malih bila kita gadah hajat napa-napa, mohonlah kepada Allah dengan tawasul Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para wali, para wong saleh. Carane para bapak nek ndonga nyuwun anu nggih guri diwehi bijahi Nabi ka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabiyir rahmah, ikdi hawaijana ya Allah, pengen penuhi hajat kula ya Allah. Nah ngoten iki tawasul ambek kanjeng Nabi. Nek pinuju pamane wonten ngarsane Sayyid Ibrahim Samarqandi nggih mature ngeten, badungo ikdi hawaijana ya Allah, nggih istajib dakwatana ya Allah bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi karomati waliyika Ibrahim Samarqandi. Nggih. Nek donga mengke teng ngarepe Sunan Bonang nggih ngoten ya. Ya jaluk napa teng Gusti Allah, istajib dakwatana ya Allah, nggih bijahi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabi rahmah babi karomati waliyika Sunan Bonang. Ngoten sak teruse. Nggih muga-muga dalam perjalanan kula mangke kalih panjenengan ziarah diberi perlindungan kalian Allah Subhanahu wa taala, diberi keselamatan kalih Gusti Allah, diparingi barokah dening Gusti Allah saking barokah para wali-wali sing kita ziarahi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna fi hurmatihim ba'amidna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna fi hurmatihim wa amidna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya
عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردد إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.